Alhamdulillah ya, Mak. Awake dhewe iso ketemu maneh bulan Ramadan tahun iki. Iya, Rek. Alhamdulillah. Diparingi sehat, umur panjang, iso nglakoni poso bulan Ramadan. Muga-muga kuat ya, Mak. Poso 30 dino gak bolong-bolong. Lek emak saya ya kuat, Rek. Lek awakmu ya apa lho? Insyaallah kuat, Mak. Hehehe. Oh iya, Mak. Jare nek poso ngene iki, awake dhewe kudu akeh beramal. Iya, bener. Ganjarane bakal berlipat-lipat. Lek nglakoni kebaikan, apa meneh ngekei panganan gawe buka poso nang wong sing poso. Ganjarane padha ambek sing nglakoni poso. Masya Allah. Aslinya aku pengen ngajak konco-koncoku, Mak, buka poso bareng nang omah kene. Loh, apik iku ra idemu. Sungguh mulia hatimu sekali. Loh, sungguh mulia sekali hatimu, Celo. Masalahe awake dhewe iki kan rakyat Kismin, Mak. Buka poso mangan apa, Mak? Tenang ae, Rek. Iki hari pertama poso. Emak wis nyiapno menu spesial seafood. Menu spesial seafood? Wah, enak iku, Mak. Senenganku iku. Iya wis, saiki nang kandhanono kanca-kancamu. Engko sore buka poso bareng-bareng nang omah kene. Mangan menu seafood spesial. Oke, siap, Mak. Engko tak kabarane lewat WA. Mantul. Arek-arek boys wis teko, Rek. Ayo, masuk. Asik-asik, buka poso. Mangan seafood, enak-enak. Pancen enak yo, Rek. Lek wayahe poso ngene iki, mesti ana ae rezeki. Buka poso enak. Apa maneh buka poso bersama? Wis gak bayar, iso mangan enak. Iya, Mas Safa. Alhamdulillah. Ya apa, Rek? Pengalaman hari pertama poso. Seru, Rek. Abot sih, sedinoan menahan haus dan lapar. Tapi aku kuat, Rek. Aku mau wis meh ae tergoda, Rek. Ngombe es teh. Untungnya kok gak sido. Selamat. Allahu Akbar. Alhamdulillah, Rek. Wis adzan maghrib. Wayahe buka poso. Alhamdulillah, iso mangan. Wayahe buka. Endi, Rek, seafoode? Ayo, nang ditokne. Wis keluwen, Rek. Mak, wis adzan maghrib. Endi, Mak, seafoode? Iki, Rek, seafoode. Selamat buka poso ya, Rek. Selamat menikmati. Loh, kok ngene kok? Apa iki, Mak? Sego banyak iwak teri. Lah jare mau seafood, Mak. Lah iwak teri lak uripe nang laut, sih. Dadi ya termasuk seafood. Oh, alah, Mak. Ngene kok spesial. Ya spesial iki, Rek. Awake dhewe iki buka poso iso mangan ya alhamdulillah. Kudu disyukuri ya, Mak. Lah iya, timbangane gak mangan bias. Oh, alah, Rek. Nasib. Santai aja aku nang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Je. Sun Yore, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo Yore. Awas dunia panas. Awas dunia panas. Awas jangan kabeh cebomer bledos.